karepmu piye? Anake sapa? Ora anake sapa-sapa, Pak. Ki Pripun, Pak? mundur ki Pak do liwate angel. Lah kula badhe parkir teng pundi, Pak? Kok parkir? Lah mundur ah. Lah nggih niki sekedapan, Pak. Ah. Piye jak kaya ngono kuwi? Ya ora Pak di piye-piye, jagoan Pak. kok. Ya mboten, Pak. Aku wis di wilayah kene. Lah terus karepe Bapak pripun? Karepe kaya mundur, iki motor gak iso metu. Niki sekedap, Pak. Sekedap aku kangelan ke bakul tempe angel ke lho kae nyoro kae bakul tempe mesak kae bakule kae. Lah nggih, tapi niki sekedap, Pak. Nggih ngapunten, mbok sing sae-sae mawon, Pak. Yo sae kok tak kandheni kan sae. Aku ora pak jengkel. Lah terus pripun, Pak? Iki piye iki? Kok main gebrak-gebrak, Pak? Ah, Niki mobil-mobil kula, Pak. Macem aku sing di wilayah. Lah nek gadah wilayah kudune nyontone sing sae, Pak. Aku calon lurah, calon tok tapi di wilayah tapi sik calon. Lah terus Lurah kene. sing badhe milih jenengan sinten? Yo sing milih wargaku, ora sampean wong ngendi sih. Nek warga sing bener mboten bakal milih jenengan, Pak. Sing bener sing ngerti ya wargaku ora sampean. Lah nggih nek jenengan kados niku sing badhe milih jenengan sing warga sing mboten bener. Iki aku yang anggota. Paling nggih sing milih sing tiyang edan-edan mboten kebek niku milih Lah wis ngerti jenengan. aku